Kanjeng Sunan Kalijogo iku anak turun saka Ronggolawe. Ya iku Adipati Tuban. Ronggolawe dikenal sakti Mondro Gunok Sekti ragne ya sekti Sukmone Merga ronggo lawe bisa langgeng raga lan Sumoe Iilahi ora bisa ancur lan lebur. Dadi matine ilang raga lan sukmane awujud dadi dewa utusan Nanging Kanjeng Sunan Kalijaga sektine ora saka leluhure Ronggolawe saka Soko Kanjeng Sunan Bonang Sing diwedar tentang sahadat sejati dan rasa sejati Kanjeng Sunan Kali Jogoyo oleh tambahan ilmu Soko Wong Sing Lanangi Jaga Wong lanangi jagat iki sebutane ya puntho dewa. Wong sing ora bisa mati mergo nduweni jamus kalimasada. di piyen Kanjeng Sunan Kalijaga mari lelaku ilmu rasa sejati Di konkon Kanjeng Sunan Bonang golek i sejatine rasa Lan wis bisa nemu sahadat sejati kuwi anjur Sunan Kalijogo mbabat alas Demak arep bangun masjid La proses mbabate iku Kanjeng Sunan Kalijogo ketemu wong sing kagungan jamus Kalimasoda Mulaiku kanjeng sunan kali bisa sekti soko pangu capek, soko batine, lan soko rosone. Kanjeng sunan kali biyen dikenal rampok lan begal. Ya iku isih jenenenge Raden Said Dadi rampok lan begal tapi nduweni rasa welas Nanging ora nduweni dikdaya ilmu. merga Kanjeng Sunan Kalijaga anak turun Ronggolawe sing paling brutal. Dadi Adipati Ronggolawe ngumbar lelaku uripe Kanjeng Sunan Kalijaga, ya Raden Said iku. Wektu isih dadi Raden Said, atine durung bisa ketoto. Nanging nafsu ne sing ana nang jero sanu barine. Mula golekana rasa sejatimu ben ora keblinger lelaku uripmu. Nulung wong iku pancen apik Nanging yen wong sing dadi korban gawe hasil tetulungi iku ora apik Merga isih ngrugekna no wong Lan sikap iki dadi nafsu. Mula iku pancen abot ngendalek no nafsu Sing dilakoni api orang mesti iku ati Nanging bisa kejebak karo nafsu jadi yen mandang saka lelakune Kanjeng Sunan Kalijaga, kesaktian lan kesadarane rasa iku digoleki lan diunceki saka diri sejatine.